Mau cekake iki lho. Wong ora ngerti tenan kok iki. Lha kula yang mboten ngertos. Wah iya. Jeneng klatenipun pundi? Kula klaten name hafal sedaya. Heh? Jeneng klateni pundi? Aku. Nggih. Pabrik gula ceper ngerti? Oh lho pabrik gula kathah. Ceper. Wah jeneng ceper to? Heeh. Caket pabrik gula to? Iya. Rati ngadoh gedhe. Ngendi? Lah ngene gulane mudak lho. Ora kuwi pabrik gula ceper ning wetane kuwi. Kuwi ngono aku. Oh ngoten. Wetane persis wetan tembok kuwi ngono aku. Kula kinten pabrik gula. Pabrik. Mangga. Mangga Mas. Nggih, Mas kok, Mbak? Mbak. Jane dalange iki piye piye, Kang? Nggih modele kaya Mas primplan. dalane cantik kok ngono kaya diundang Mas. Di kakangmu iki nyimak lho. Sinten? Mas Bambang Wiji. Ben wis nyimak apa panjenengan biasa salam saking dalang-dalang Jogja. Oh, besok sore saya datang ke Saestu. kompres ini. Pondok pesantren. Ponpes kok kompres iki padake kompres. Ponpes kok kompres. Ngene Gus Miftah. Nggih, acara rudal menika to. Sampean nang bayar. Nggih, nek jenengan rawuh nggih kula insyaallah. Oh, pokoknya sesuk sing ngantasi kowe aku. Maksudnya? Lho sing aku mudasi ku sing ngurusi aku. Ya terus mengke kasinan ten pundi? Prambanan. Iso kan? Masa ya tekan kok. Ya, ya ndak, ya apa? Ngertosi, Mas. Iki modele piye to? Kok modele kok ngene kok modele iki modele. Mas ya wong jenenge wong arep nembangi noto nafas. Oh, noto nafas. Terus noto titingan barenge kudu dirupakke ngono lho, Mas. Pak Kintunke kagem Mas Pur Dinamo karo Pak Mudin Suko Karangdawa. Oh nggih. Pak Jeki, Mas Bunjung. Mangga terus kene. Nyingkar nyingkur. Saya kok ejan luar biasa nggih Pak nggih. Dasare ya ibuke ya teng ibuke iki mau ya Waranggana. Wah, lha Sri Lungit kuwi mau. Jenengan alhamdulillah. tepang. Nek topange ora nek ibuku tepang. Maksudnya kok ngetos. Ya ngerti no. Iki wae mae dijodohke tenanan apa? Kowe iki dhisik iki cirianmu iki. Alah. Kudu jotos. Setan. Mbak Yu, jenengan kok dadak nekoke upama dijodohke tenan kok jenengan yo kersa. Ya, delok-delok. Sing delok apane? Semangate mau lho. Oh, semangat iya. Padha ngene bojone kok dhisik pancene dijodohke ning gandeng petisi cilik kae aku kudu dupak wae aku kok gak. Mbok sakniki jajal di dupak. Ora kamu sudah ku cepet kok kabeh. Saiki dupak ya genti ya. Saiki kok gedine sakmene adikku wedok dan cantike. Wong lanang iki ngono kuwi. Lah sing gembung loro-loro ning kae. Terus ke? Tepuk tangan. Wis lali aku. Lu metu tepuk tangannya. Iya. Nggih, matur sembah nuwun. Iki jane kaine iki dibuka di sana kok kono sing mirsani pengen. Memang bukan mau Pak ning aja disuwek nggih niku sewan. Suwek ni sewan. Sewan. Disuwek ndak tampil panitia. Iya. Buka mawon. Wah iya. Assalamualaikum, salam sehat selalu kagem Mas Tantu saking kula Lurah Codot. Nggih Pak Lurah nggih rawuh. Matur nuwun sanget Pak Lurah. Nyuwun donga pangestune kagem anak lanang dalang muda Ahmad Karnavaro ingkang wonten SMKI Solo kelas tunggal. Nggih Pak, mugi-mugi keng putra pinaringono dados dalang sing hebat. Laris tur nggih payu. Amin. Namung ngemutaken mo. Apa? Mbok menawi nalikanipun Pak Lurah pelantikan dados ingkang sepisanan niku ingkang ringgit panjenenganipun. Laras. Nggih, laras. Dipungajengaken. Ya. Lingsam yen
lampahan saking Mas Budi Komal Tangerang sak lintang asmara nggih matur nuwun sangat Mas Budi Namun Melayu channel nggih muga matur nuwun sangat tangkantung panjenenganipun Pak Gofar Mas Taufik Mas Yogi Bagong halo Pak Pantut aku pun halo baterai kan Modele ngene modele. Yo modele. Aku kaget pindho. Aku kaget pindho lho iki modele. Kene lho Pak, niki kawasane kula lho. nah iya ya ngerti Halo Pak Sandung. kuwi mergo ki mau anak titis lagi kulinane dhisik monggo dipunlajengaken ya Tresno tulus nadyan ing buk Mas Gareng Dawa mo, pengarangipun menika Mas Jitul Mas Jitul. Sumarji saking Tulungagung menika dalem menika nggih mirsani Alhamdulillah. alhamdulillah Kakang Jitul ya mirsani saking Tulungagung Yang ngiras pantes nyuwun pangestunipun dasaripun anggitanipun nggih didamel nyambut damel saben Oh, dinten iya. dados berkah barokahipun tiyang kathah mugi dados ladang ibadah. amin Amin. piyayinipun ora nyuwun royalti apa-apa kejaba disebut asmane nek sing aran iki mau Mas Jitul Mas Jitul, nggih siap. Pak Lilik Sugiarto saking Kampariyo nggih kepala mirsani matur nuwun Pak Haji Suradi Kuwasa matur nuwun sangat oh iya Pak Gofar Narakerta matur nuwun sangat ya mangga diaturke ilmu sak lembar mengko dirangkepke gagrag Tulungagungan terus mengko diseragenke oh iya di anakku lanang anak bungutku ya teko mati Cinta. pras ganden lah ya dahsyat konsep mangga diaturke ya mangga Yen lewat aku kanca-kanca bareng sing dan ayu ki mau ning ngene ya tenanan. Alhamdulillah bulet. Matur nuwun nggih kanca-kanca. Ampun ngiringi kanthi semangat. Gapero niku grup karawitan barometer karawitan se-Indonesia. Gapero niku karawitan terbaik nomor 2 se-Indonesia. Nomor 2 ki. Heeh. Nomor 2 kok ngendi? Nomor 2 se-Indonesia mo. Se-Indonesia. Nomor 1 sapa? Gusti Allah. Jadi Gapero yang bisa cedak banget bener. Wah iya. Maksudnya berkah lu Oh mo. ngono iya. Maka dipun lajengaken, Dik.
Sampun menika gugung asmara. Menika